Pokoke sampean yakin Pangeran niku kondang. Islam itu dipimpin kiai keliru ya mlaku, dipimpin kiai bener ya mlaku, dipimpin kiai gonta-ganti ya mlaku. Teng TV ya sering ono berita ustad sodomi, ustad ngene-ngene. Wong ya ora terus gedeng Islam, ya nyalahno ustad iku. Ya ono Islam dibajak ekstremis ya muni Islam, sekuler ya muni Islam, liberal ya muni Islam ya baik-baik saja. Ora ono masalah kan, biasa mawon. Yo ramene dunya. Riyen Rasulullah niku rak sae-saene tiyang niku mawon disisipi tiyang munafik. Karena ndak ada cerita pendapat itu memuaskan semua nopo pihak. Rasulullah rak kesayangane Pangeran. Niku pun ndak bisa memuaskan semua orang. Sehingga orang yang kecewa ya jadi munafik. Pemenang terima kiai, terima presiden, terima Kapolri, terima Pangam, nggak bisa. Apapun konsepnya itu nggak bisa. Mesti ada yang setuju pendekatan ekstremis itu persuasif. Sing sitok gak harus tegas. Kalau gak tegas gak bisa membasmi akar-akarnya. Sing jare persuasif, nak tegas mereka dendam malah kacau negara. Sing sitok kalau gak tegas mereka ngelamak. Ini kan ra iso selesai. Akhirnya sing nyelesaino aku sing pimpinan nurut. Akhirnya sing pendapatnya gak tiga nurut ya nurut mergo wedi dipecat tapi terus balik lo sithik. Balik lo apa? Sithik-sithik. Masjid ge ngoten nasib, kiai ge ngoten. Kulo nak di murid kathah, di santri kathah sing kiai ge kathah. Wono kiai niku sowan kula, "Gus, masjid itu ape nganakno zikir Ramadan." Dadi 24 jam full mulai bar subuh sampai sahur. Saking semangat ibadah Ramadan. Terus ibadah ning dia muni takok. Ya teng masjid, Gus. Dadi masjidnya ben makmur, terbaik masjid makmur. Tas tak omongi. Lah apa ngarit ora ibadah? Apa dadi satpam mergawe iku gak ibadah? Apa nyupir angkot golek nafkah ibadah? Kiai kok goblok ora karuan aja mending ngono. Astagfirullah, iki ora urusan iku, Gus. Ya urusane mergo ke takmir dadi ben keren, pas ke takmir masjid rame ngono. Berarti sing nama baiknya kan kuwe. Nak Pangeran ra butuh iku, Pangeran kepingine seorang bapak golek nafkah. Anake kepingine sekolahan ya satpam teko, ora teko alasane itikaf. Kepingine Pangeran ya bis sing tetep jalan, dadi wong sing nyetop iku ana bis, aja kok mandek mergo itikaf ayo mending ngono. Kecewa lho. Wis bae aku piye dijapik ra dukung. Padahal mek kula yo nyucup ya hormat, tapi tetep gremeng mergo idenya enggak keturutan. Ya kula yang ngerti rai-rai ngono iku ya biasa wae, cara kula ya biasa. Tapi suwe-suwe ya sadar deh. Bareng ngajak wong do ora gelem, akhirnya sadar. Jebule ngandel jenengan nggo sembang kula ya suwe wong luwih ngandel aku timbang kowe. Lah bento tapi ngandel kowe ya. Wong aliran sesat ta. Ya masjid itu anggere sono salat jamaah iku ya wis rame cara Pangeran. Ora perlu rame banget. Nak rame banget terus bakul pentol leren, satpam leren, supir angkot leren. Nah iku jek sepele. Dokter leren. Wong ape loro. Ape wong ape loro ape berobat ra iso. Nak lorone emergensi taqabbalallahu minna minkum taqabbal ya karim. Sajane sing perlu leren maling leren, copet leren, iku apik nek iso ngumpul iku. Makanya ngaji iku ngambek wong alim kan karena orang alim itu yang tahu duduk perkaranya agama. Seorang lagi yang tahu duduk perkaranya agama. Nabi itu kalau ngendikan itu sampai sahabat itu gak bisa menampung. Kadang menyebut kebaikan satu majelis sampai 63, sampai 70. Misalnya Nabi ngendikan al imanu bid'un wa sittuna bid'ah. Iman itu ada 63. Terus nyebut terus. Pertama ngendikan a'laha la ilaha illallah, tertinggi adalah kalimat tauhid. Wa adnaha imatatul adza anit thoriq, terendah adalah menyingkirkan hal-hal yang mengganggu tiang apa? Mukmin atau mengganggu jalan. Terus ngendikan seperti itu. Sehingga pernah suatu saat Rasulullah itu ngaji di masjid. Rasulullah, ora trimo kiai, Rasulullah. Rasulullah itu ngaji di masjid. Nabi kalau ngaji di masjid memang di teras, jadi terbuka. Terus ada pemuda santai dengan santainya nggawa pacul, ngliwati Nabi ngaji diliwati, nggawa pacul. Ya santai. Singkat cerita semua sahabat itu mencibir. Celaka betul pemuda itu. Ada Rasulullah ngaji tidak ikut tapi dia berlalu saja bawa cangkulnya. Kata Nabi, kamu jangan komentar demikian. Jika dia kerja menafkahi ibunya yang lemah atau anaknya yang lemah, dia juga ibadah dan itu juga sunnahku. Akhirnya sahabat mereka sadar. Jadi untuk meramaikan Islam itu tidak harus semuanya ngaji di masjid. Sing ape kerja ya ben kerja. Yang penting ora dadi germo. Ora pengedar narkoba itu. Nah, itu ora kerja kang perusakan. Jadi sebetulnya nggak, orang tuh nggak bisa mengatakan kerja mau pengedarkan narkoba itu ndak, pengrusakan tuh namanya. Tapi kayak adol pentol terus hal-hal yang halal itu namanya apa? Kerja. Dan kerja itu ibadah. Efek dari pikiran ulama yang seperti ini, akhirnya masjid daerah ulama itu sepi-sepi. Mergo ngomong ngono terus wong, wah, nak ngono ora perlu ning masjid. Lah, iku kesimpulannya sing salah. Kok terus kesimpulannya nak ngono ora perlu ning masjid bar saiki. Maksudnya orang ngono, sing di aktivitas nggih monggo. Nah, sing ada aktivitas timbang turu ning omah, akhirnya aduk ibadah ning masjid, aja aduk turu ning masjid. Nah, akhirnya daerah-daerah tertentu sing akeh ulama mesti masjidnya sepi, tak jamin. Jajal gitu delok ning Rembang. Oh, tambah sepi. Karena ulama cara berpikir, jong kerja ya ibadah, ngernet ya ibadah, mulang ya ibadah. Akhirnya mau masjid pas tarawih. Iku yang golek sing cepet. Tapi kunane kuno, Nabi sekalipun itu yang namanya orang yang mendengar, tetap ada yang menolak. Konsep perang di luar kota itu kan secara teori militer itu rasional. Bikin kontak ya rasional. Tapi orang yang berpendapat tadi, ya Rasulullah, kita di rumah saja, itu ya gelo. Kayak tadi orang yang ingin memakmurkan masjid kemudian kan saya seperti itu ya gelo. Kalau pikiran saya, suatu saat dia sadar, intinya sadar, terus sowan saya sadar. Karena ya muridnya ada murid beda angkatan ya, dia semi-semi teman sama saya. Tak omongin ini, Cong, kowe nak pancen seneng masjid tenan, masjid itu juga jadi problem bagi umat. Misalnya gini, aja sampai, kenapa ora nyupir angkot? Demi nak mirno masjid. Kenapa ora tugas satpam demi makmurno masjid? Berarti masjid ini menjadi problem penghalang dari sistem sosial ekonomi. Kowe seneng masjid darani problem. Kowe seneng masjid dianggap kambing hitam. Ya sudah, sholat jamaah saja, sholat jamaah di masjid. Terus yang nganggur-nganggur ya ke masjid. Tapi kalau yang sibuk ya monggo, asal itu halal ya ibadah. Ketika Nabi, setiap aktivitas muslim asal halal itu apa? Ibadah. Makanya kita harus. Nah, tapi kan pendapat seperti ini itu kan kadang dibantah juga. Tapi ki Ramadan, Gus, tahun pisan, mosok njenengan ra setuju. Tak bukti kalau dia hadun nafsi, tak tes. Ya wes, aku setuju, syaratnya ketuane takmir ra kowe. Jadi masjid rame pas kowe ra ketua takmir. Isen dene karena dia ingin punya prestasi. Berarti sawang wow pas dene ketua takmir, hadun nafsi enggak? Hadun nafsi, pasti dia itu cari. Ya jajal pengajian sing gede-gede, mergo pengurus takmire kepengen pas era dekne tahu pengajian geden. Pas pas gak pengurus takmir terus ana pengajian geden. Lah, opo rame-rame bareng? Padahal orangnya sama. Nah, itu ulama itu tukang ngomong seperti itu. Mungkin menyakitkan, tapi ulama itu terus ngomong seperti itu. Supaya agama ini dibawa berdasar ikhlas, bukan hadun nafsi. Bukan kepentingan pribadi. Tapi tentu ulama tetap ngomong, iktikaf ya sunat baik, kerja ya baik, amal lainnya asal baik ya baik. Ngomong gitu terus. Tapi kan mangkel loh akhir ulama, karena bagi pengurus masjid baik itu pas Ramadan ya masjidnya rame. Bagi yayasan yatim piatu amal apik ya dikekno yayasan yatim piatu. Bagi KBIH, bagi travel amal apik ya umroh. Ya ora. Lha, tenan kula ragu ya. Mana mungkin travel umroh dalil kowe nek ada dhuwit luwih kekno cah yatim, kekno masjid, gak payu travel. Tapi dalilnya al umroh ilal umroh kafaratun lima bainahuma. Umroh itu yang mengkafaroi dosa. Jadi dan itu kersane Allah, orang macam-macam pikirannya kersane Allah dan baik-baik saja. Dunia diokal-kali ini ya baik-baik saja. Allah ya tenang aja, tetap sugih. Cuma ulama harus ngomong seperti saya. Jadi karena keterbatasan manusia sehingga yayasan yatim piatu mesti ngomong seakan-akan ibadah terbaik yang nyumbang yatim piatu. Nanti yang di travel ibadah terbaik ya sowan Nabi, umroh. Nanti sing jamaah torekoh ya ibadah terbaik itu torekoh. Semua dan itu semuanya baik, gak masalah. Kita tidak masalah. Tapi kalau memaksa orang lain harus seperti itu dan mengkerdilkan kebenaran hanya surahnya, gambarannya seperti itu, kita sebagai ulama harus melawan. Karena Nabi dawuh kebaikan itu sekian jumlahnya. Terus Nabi menyebut di satu majelis itu 60. Sampai yang di antara yang disebut itu nganti ono sing jorok. Wa fi bud'i ahadikum sedekah. Kowe ngeloni bojomu iku sedekah. Sampai sahabat takok, "Ya Rasulullah, masa urusan gitu ibadah?" Aya'ti ahaduna syahwatahu wa huwa alaihi ajrun. Masa urusan kelon itu ganjaran ibadah? Terus Nabi jawab ale, apa kata Nabi, fakaifa law wada'aha fi haramin akana alaihi wizrun. Kalau andekan dia meletakkan mental seksnya atau aktivitas seksnya di luar yang halal, apakah itu tidak dosa? Iya, ya Rasulullah. Terus kata Nabi, wa kadzalika, begitulah kalau diletakkan di halal dia juga dapat apa? Paha. Terakhirnya terakhir Nabi ngendikan تكف شرك عن الناس فإنها صدقة منك على نفسك. Jika kamu itikaf di masjid tidak bisa, adol pentol tidak bisa, jadi satpam tidak bisa, aktivitas sosial yang menguntungkan orang lain tidak bisa. تكف شرك عن الناس. Yang penting kamu tidak berbuat buruk yang merugikan manusia. Sehingga sampai ada riwayat dari orang sufi, ibadahnya orang zaman akhir itu tidur. Karena nek tidur gak ganggu wong liya. Paling bojo tok sepeten. Tapi kan yo nyopet yo ora, zina yo ora, ndelok wong ayu yo ora. Nah, itu sampai Nabi terakhir nyebut. Dari sekian kebaikan tuh kalau nggak mungkin, kata Nabi تكف شرك عن الناس فإنها صدقة منك على نفسك. Sing penting kamu tidak melukai atau merugikan orang apa? Sehingga misalnya ulama kok ngerti ada orang tidur di rumah, wong apik, gak ganggu wong. Ana bajingan mati, wong apik, ora iso bajingan meneh. Nah, akhirnya masyhur orang krono bajingan mati, kiai nak kiai tenan ya. Saya nggih mayit niku, wong gak siap nih saya. Bajingan sih. Saya padahal ning atine kiai nek mati ya apik dong, ora iso bajingan. Akhir dari bajingane ya wis mati. Lha sekarang ngakhiri bajingan apik ta elek? Apik. Berarti matine elek ta apik? Apik. Maksudnya kiai ku apik iku apik matine, ora apik wonge. Lah wong gak trimo pikirane apik iku wonge. Lah kiai wis ndake pinter, maksudnya apik nggih niki. Ngomong keberatan. Ayo mun apik. Ya sesuk kan wedi. Nggih apik. Lah itu ilmu. Jadi ngaji ilmu itu orang harus punya kesiapan pendapat meskipun itu kita tidak siap. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Pendapat meskipun kamu kadang tidak.